Jembarke omah pawon. Menarik. Oke guys, iki ceritane iki jembar apa jenenge jembarke omah pawon iki guys ya. Soale iki omahe sing gedhe kuwi kan arep dibongkar to guys. Nah, iki omahe pawon iki dijembarkene ditambahi sak kotak kuwi dienggo ndokok barang-barang sing ning omah gedhe kae lho guys. Soale barang-barange ya akeh engko lek kok ke omah pawon sing nggih kono kae ora sedeng guys geleman. Sak grupe lemari-mari, sak grupe ngono kuwi lho. Nah, iki mengke delalae rencanake enek pemikiran kuwi apa dijembarke. Ya ben kena nggo lemari barang ngono kuwi lho. Nah, iki dijembarke yang bapak iki mang ya sing ngewangi ya alhamdulillah ya akeh. Iki Kang Ipen iki gek ambi dulurku sing takjak babat dek wingi lho guys. Nah, iki bapak iki bagian maku-maku iki senengane. Nah, iki langsung dijembarke iki engko rencanane guys, apa nganggo esbes lek cukup mbok menawa cukup ya to. Kayak iki nganggo esbes dhisik engko lek cara kurang esbese ya nganggo gendeng guys, ora apa-apa nggo yupe-yupe ora apik-apik tak ora masalah. Nah, iki yang bapak iki dijajal kok reng pring utuh ngono kuwi kayak soalnya guys, weekend apa esbese kan dawa to. Nah, kuwi engko ndlunteng teko ngarep kono kayak kuwi dikoki kuwi. Soale kuwi nekuk ngono lho guys, kenekuken. Waya dilangsungke kemeng. Kayak iki dijajal diganjeli kuwi seperti pas jebule cek kuwandel guys, cek uwamba nekuke. Kurang ganjel akeh kuwi engko paling rencanane isone dipotong guys apa jenenge SBC kuwi lho guys. Potong. Nah, iki Kang Ipen iki gawe rengin neh diplathok dadi loro. Ya ora apa-apa kegedean nggo esbes lho guys. Ya ajare esbes kan biasane kakek nganggo apa jenenge usuk apa ya usuk-usuk kandel kaso kayu ngono kae lho guys. Nah, iki nganggo pring soale ora enek anune apa kayune. Nah, iki dulurku sing ngajak babat mang iki nyang mamak dikon guys apa nyelumbat ngambil ngene lho basane lek ning kene iki. Dienggo apa Kang? Ya dienggo bumbu masak, dienggo santen ngono kan lek kambil kan wis jis to guys, ya to. Lek ning nggonku kakek ngono kuwi guys, kayak sepete kuwi engko dienggo marungi nggon kandang sapi ya to, wis mantep pol. Nah, iki gentenae Kang Ipen iki menek genteni bapak-bapak bagian jere arep motong SBC. Jadi lek aku ora iso, padahal ya ora iso tenan gitu. Nah, iki Kang Ipen iki menek masang renge kemang sing diplathok wonge dhewe kemang. Dipasang guys. Nah, iki wis diukur wis ngono dipaku iki arepan. Iki dawane iki pirang meter ngono lho guys. Anune iki 2,5 meter pira ngono ya lali aku. Nah, iki langsung dipaku wae ya arang-arang iki guys ngukur nggo esbes. Ya mbok menawa apa jenenge cukup esbes ya ketoke ya kurang guys. Soale ya mbok banget kuwi. Ya muga-muga cukup. Nah, iki diukur ya to. Diukur karo kuwi engko arep dipotong guys SBC sidane. Dipotong. Nah, iki wis tak cepake iki tak ukur. Iki dipaske tengah-tengah motonge iki gen dadi loro ngono lho guys. Engko kan sitok dipasang sampinge kemang ngesore. Nah, iki dipotong ngambi tak ukur ambi dulurku mang sing tak cek babat guys. Iki motonge waya jane kudune nganggo grendo guys, kayak berhubung ke apa jenenge grendo ke ora duwe ya to yus terpaksa nganggo graji manual ngene iki diakrek-akrek ngene iki ya guys. Nah, iki mang singkat wae iki ndelala iki mang pasire ya teko materialku ya to. Iki mbok menawa ya gek hebele barang teko guys, gek dipacak yalim bangun omah sing gedhe kae. Nah, iki Dimas 2 Des, iki anake Pak Bambang sing dek wingi kae ya to. Nah, iki mang ndelalae melu kirim pasir. Iki mang 2 mobil guys pasir ning omahku iki mang. Ya ndelalae ya wis teko mumpung urung udan barang ya guys. Nah, singkat wae iki langsung dipasang SBC sing nggih kidul guys. Nggih kidul dipasang iki utuhan guys ya. Soale ya lek dipotong-potong ya lucu iki digawe utuh. Nah, sing nggih lor emang dipotong guys soalnya ora cukup SBC jebule kayak dhuwur kae engko sing urung dikoki SBC kuwi rencana arep dikoki gendeng guys, paling sesuk lah ku masang. Urung ngetok pring barang nggo gawe renge. Nah, iki
slorok-sloroke ngono iki guys, dipas-paske. Nah iki dipaku langsungan kuwi engko ya muga-muga iup guys, soalnya yo akeh bekas kandang wedhus guys iki asine anune SBS kuwi.